Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan. Meneh wae. Heeh isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ngene ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun. Wonten deskripsi. Nggih, sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Oh, nggih. Kopi wengi. Nika lagu anyar Mas Gading. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika kopi wengi. Nek dereng saged nggih mengke dilintu sanese. Nggih. Gantos kopi lambada. Kopi kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar goro-goro metu. Nggih. Kok menawi? Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng, Bang. Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancani napa mboten? Wong nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Loh sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Loh sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya.